Bro kata nggih mancing lho, Mbok. Iku ya mancing kowe niki. Ora rasa mancing. Loro iki ben. Nanti dhuwit yo ben. Awake loro kok mancing. Lek neh. Kuwi lho. Lututmu lho ndelok gitu. Lho arep kuwi lho terus itu lho berdarah. Oh ya lho ora tapi iki nyapa ya berita tatap apa ya berarti mang. Ya lho ora tapi mang. Lemah pada April iki mang kok ya. Ya tapi enggak seru. Ya kok pindah kebulan motor iki. Aku mencelat no, aku ngerem dadak no, mencolot teko motor. Mencolot kok motor wil putati kole glupuk ngono. Kae awake cuwili ya wil. Jatuh emang lagi. Oh, ayo ketan lagi. Lah montornya apa? Montornya ambruk. Montornya juga ambruk nuli. Ngomongnya tiba. Ini lampu nih? Ada. Ya lorong, saya ngeplek orang lorong juga. Wilin sampai tangannya dibondo. Apa Wil? Bu Tati jatuh dari motor. Mot. Ya Allah, bikin ah. Cacik loro teh ta. Ya. Ini nih kok mau mari aku. Kita lihat kok ini enggak rutin. Tati. Dalam. Terus iyo. Mbak, kok bisa hati Mbak, masih ini loh. He? Ujungnya irang. Lambirang-birang ya? Kok yang ini jadi syuting? Orang-orang tak syuting kira melbu ini. Kira melbu TV. Kamu yang dingin ramah-ramah nyampe mbak dingin aman. Tak nyampe aku turun no. Mbak rumahku jam biru. Jam biru sedingin. Mbak, Mbak Tem melebu TV. Iya, Mbak Tem melebu TV. Melebu, aku melebu TV le. Yo, Mbak Tem melebu TV. Yo, kayak kaya apa yo, alah. Yo, yo, jangan bagus tenan noe. Yo, jangan. Aku jadi kangen lah, harus sedih noe kaya kangen lah aku jadi. Tunggu mana, tunggu mana. Dingin berbeduk aku tangi lo. Mbak, mari kisi isu kini ngobrol. Tidak. Aku dek iki koyo ruwet.